kula tahu mireng. Nggih, nggih, nggih. Pemimpin presiden ngeten. Nggih, nggih. Meniku benjing enten tiyang sepuh riyen ngandhake seso iki nek ana pimpinan saka dina ning ya ming ora suwe ning ngeten iku. Nggih, nggih. Ora suwe. Tadi bahasane lon tekan-tekan sore sakniki napa Brontoyudo nggih. Nggih. Brontoyudo niku lindungengi niku sesuk elailo ngoten niku. Dengan sering Mbah angsal wangsit ngoten niku nggih. Nek wangsit saking dewa niku kula nggih mboten tahu. Nggih kirang brisa nggih nek wong ngimpi niku dengere nggih wong ngimpi. Nggih. Wong karo kula niku mboten pendhita ta. Nek wong pendhita niku kudu ngudi. Nah, kuwi. Dadi kula niku gawane riyen niku gajelek nggih tani macul. Sapi turute. Mingai mingoten itu pertanian. Jadi tembung kawruh kula niku kawruh ilmu niku ming napa jenenge ming selalu kilat semawon ming minggu sampingan ngeten mawon. Nggih, Mbah. Iki kula nate kepireng Mbah mo ten kene Jongkoboyo nggih. Nggih. Nah, niku terusi kok benjing wonten pemimpin saking keturunan Cina wonten niku leres napa mboten Mbah Moli? Oh. Nek kula tau mireng. Nggih, nggih, nggih. Pemimpin presiden ngene. Nggih, nggih. Meniku benjing enten tiyang sepuh riyen ngandhake seso iki nek ana pimpinan saka dina ning ya ming ora suwe ning ngeten iku. Nggih, nggih. Ora suwe. Tadi bahasane lon tekan-tekan sore sakniki napa Brontoyudo nggih. Nggih. Brontoyudo niku lindungengi niku sesuk elailo ngoten niku. Elailo nggih. Elailo. Elailo niku londo dina kari separo wong londo dina kari sejodo wong Jawa kari separo. Ngoten niku. Nggih, nggih, nggih. Tekane tekan sesuk cara menang wayangane Brontoyudo. Ngoten niku. Tapi sakniki mumpun kebukten ya, Mbah. Ata niki tiyang Jawa mun lan Jawane nggih niki. Nggih, wong nggih. Wong Jawa ilang Jawane. Nggih. Nggih sak niki kadang tiyang Jawa mumpun boten purun sinau Jawa, gitu. Nggih. Nggih. Nggih to sak niki Mbak. Nggih, sak niki. Malah remen sinau saking Arab. Nggih, sing akeh ngoten niku. Nah ini kan kentean wong Jawa. Nggih, nggih. Tur nek wong Jawa niku wong tujuane niku jen nek kula sing memahami. Mergane kula niku saking sedhetik-sedhetik lho niku mboten penuh. Sedhetik-sedhetik niku saking Jawa kula nggih nyekolah, nyinau. Nggih. Saking Arab nggih. Kula niku nyinau. Dadi tujuane niku donge mono padha mawon tujuane. Nek cara denger jawane Arab niku nek cara denger jawane ning nek kula niku ming gagap-gagap nek jawane ming mboten krungu, mboten denger ming cok ngrungokke piyayi sing pidhato niku cok nyawake nek ming krungu. Ini nek tujuannya dongi podo mawon. Nggih. Tujuannya. Nggih. Malah nek kula sing mestani nggih. Malah genah nek
saking Jawa niku rene kula niku wong Jawa. Nggih. Cetha tujuane. Nggih. Pun jelas Mbak nggih tujuane. Malah nggih, malah pun jelas. Wong tembung kawruh niku mboten saking pundi-pundi. Nggih. Saking awake dhewe. Oh. Ning awake dhewe niki ora mboten dereng enten sing ndunungke, mboten dereng sing ndunungke njuk mboten denger. Kawruh Jawa niku niku. Ora-ora to. Pokoke mboten saking sinten-sinten ning saka awake dhewe. Sinau saking awake piyambak, awake dhewe. Dadi sing jarang ketinggal, mboten ketinggal niku tenapake dhewe iki kabeh. Oh. Ning nek pun nyinau, ah niku njuk ngerti oh iki sing bareng ora ketok dinget iki jenenge iki, jeneng iki, jeneng iki. Ngaten niku. Para tadi bahasane enten to. Jenengan piyambak cok krungu mesti niku. Nggih, nggih. Badane wong lahir jeger. Niku mesti duwe jabang bayi lahir diiring banyu kawah lan ade ari-ari. Nggih. Nggih ta? Nggih. Ora kepireng ta niku? Nggih, Mbah. Wis kabeh wong mesti denger. Nggih. Nah, niku. Niku asal usule niku ora mboten ketinggal. Nyuk sing tumadine kakang kawah iki saka ndi? Hari-hari iki saka ndi ta mboten ketinggal. Niku dongis ming saka golongane awake dhewe kabeh. Niku mboten kula perlu kula aturaken siji napa jenenge mergane niku tumrap kawruh Jawa awisan titi papane nek teng ngriki ngeten niku. Nggih, nggih, nggih. Tembung kan nek Jawa niku ana sing jenenge ilmu klenik. Nggih. Lak Jawa. Nggih, Jawa Mbah. Nek ilmu Arab ra kelahiran. Nah, gitu. Nggih. Sedeng bocah cilik mawon bengengeng. Ane wong Jawa nek urung ngeten niku nek age sinau ana wong liya teko ya meneng. Niku wasite yang sepuh ning ngaten niku. Nggih, nggih. Mbah, terusé tiyang Jawa niku enten nek ngarani mboten salat, mboten sembahyang ngoten niku jenengan niku leres napa mboten ngoten niku, Mbah? Nek wong Jawa ora salat. Nggih. Nah, niku kula nate. Nggih, pripun Mbah saged diceritakaken omong. Ning yo tujane sing apik niku nggih pundi ning niku ming sanjange wong tuwa. Enak napa nggih salat nggih? Nggih, salat Mbah. Dadi wong salat niku ujare agama niku golek hadiah. Nggih. Nggih ta? Nggih. Nah, golek hadiah niku enek dilakoni yo apik oleh hadiah, nek ora dilakoni yo ora apa-apa. Nggih. Niku saking Jawa ngoten. Nggih. Nggih, Mbah. Ning kula ming ngandhake apa anak. Nggih, Mbah leres Mbah niku. Tegese kula kok njuk meneh ngelek-elek salah sisine mboten. Nggih. Wong kabeh niku ming cangkriman tiyang gesang niku ming cangkriman. Nggih. Cangkriman kabeh dumugi jaman akhir niku rak ming cangkriman. Nggih, Mbah. Kabeh mboten enten sing ngerteni jaman akhir lan mboten enten sing ngerteni lahir batin ning tiyang niku mboten enten. Dadi namung yang sulan niku tujuane hadiah kok Bang. Hadiah. Nggih. Dilampahi nggih angsal hadiah. Hadiah. Boten dilampahi nggih. Boten angsal napa-napa. Nggih ngeten niku. Tadi bahasane ngeten. Nggih, nggih, nggih. Tadi bahasane wong macul. Nggih. Oga arep wong pertanian. Ewe macul ayo ditanduri. Kowe yo nek gelem macul ditanduri ya ana hasile, nek ra ana
orang hasilnya juara popo, mengkari sakarpe diri diri, nek dalam nenandur orang hasilnya jauh pepek diri, aku rare jalu, nek orang nono jauh, ya aku jauh rare ngenai, pepek diri diri. Soalnya kan fakta mbah tiang sak niki niku nek ngarani tiang Jawa niku mboten nyembah nopo-nopo gitu, nyembah patung gitu. Ada mujo setan nang ngoten niku kan kuatah mbah sak niki nek nyandikan ngoten niku. Nek wong penemu Jawa niku manembah karo setan. Nggih, entah ngoten niku nek ngarani ngoten niku kuatah mbah sak niki. Nggih. Saya meneh ngobong banyak. Tapi kados ngobong menyang ngoten niku anje tujuane nopo to, tapi sae iki intine nggih. Ngobong menyang niku tujuane nyuwun karep sing maha kuwasa. Ngobong menyang. Nggih. Makane sing maha kuwasa niku mboten ketingal. Anje padane kareh lelembat. Lelembat niku lelembut nggih. Niku rak mboten ketingal. Nggih, nggih. Lah niku nek kula mesing mestani niku nek basa sing mboten ketok niku tenjeron gedah ajo kula jenengan niku tenjaban gedah ngaten niku nggih nggih nggih. Berarti tujuane niku kangge niku mbah nggih. Nggih, tujuane niku nek cara sak niki kangge ngobong menyan niku kangge telepon. Nek cara sak niki sarana nggih. Sarana isane umumungan. Nggih. Nek nggih contone mawon. Niku nek wong nunggang bis. Nek bise ditutup rapet saking jero karo njaba ming krune rak mendo umik-umik kabeh. Saking jopo ngetke wong jeru jeming umi-umi rano suarane. Ayo saking jeru ngetke wong jopo rano suarane. Ah niku isane iso tepung ilco nyambung niku saking niku wau saking telpon. Nah telpon. Nah nek telpon rak saged mbok ajung ketutupan apa rak saged. Niku tembunge ngobong menyan niku sing kangge telepon niku uruping dupa kuku sing dupa kuku sing nggih nggih makene pun mambuk kuku sing dupa niku kowe iki iso omong-omongan mengko tujuane nek wong ngobong menyan niku nggih niku wau ming nyuwun keterangan kali sing maha kuwasa nggih padane wong loro keganggu. Sinten iki sing ganggu tadi bahasane ngoten. Ah niku ming nyuwun keterangan kali sing maha kuwasa. Mangke sesetik mending nek jan pas niku enten tengara sak wentara menadi. Nggih. Terus niku Mbah mo. Maha kuwasa nggih. Niku nek miturut tiyang Jawa niku manggene dhateng pundi Mbah? Maha kuwasa. Nggih, nek miturut tiyang Jawa niki. Manggil datang pundi. Oh, nek niku kula mboten mboten denger manggene niku ning maha kuwasa niku sambunge pripun mung siji alam. Sing maha kuwasa niku mboten ketok. Nggih, nggih. Napa sing maha kuwasa niku Allah kang mau suci temenan po udu. Amin ngaten niku. Nggih. Ning nek sing bener niku nggih sing maha kuwasa niku sing cara sak niki meni dewa. Allah kang maha suci. Nggih, nggih. Ah nek sing bangsa alus niku ming mangke napa jeneng senengane niku nggih nek pitutur nggih cok ganggu nek bangsa alus niku padha mawon kathah tiyang niki. Ceritane nggih. Mergane ana sing cengkele. Ana sing apik, ana sing ngene pitutur, ana sing moh ngene petutur ngaten niku. Critane tiyang sepuh nika ngaten niku. Nggih, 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 nggih. Mbah,
terusé tenggene raga manungsa niki wonten sederek sekawan, Mbah. Nggih. Ya niku leres napa mboten, Mbah? Nek naragane awake dhewe iki ta, pancen nggih enten. Oh, enten nggih. Nggih, dan mengke aluamah amarah supiyah mutmainah. Niku nek sekawan ta? Nggih. Nggih niku. Aluamah amarah supiyah mutmainah. Niku sing sing momonge awake dhewe niku niku. Nggih. Ngoten niku saged ketingal apa mboten, Mbah? Mboten ketingal niku, mboten kasat mripat. Nggih. Mboten kasat mripat. Ming enten jeneng, enten tembung ning mboten kasat mripat. Tapi misalnya tiang badhe ngawerui sedereke sekawan niku nggih, Mbah. Nggih. Kinten-kinten enten tirakate napa mboten, Mbah, supados kepanggih wonten, Mbah. Niku sing kula alami kok mboten. Nggih, tetembungan ning nek dijawab tembung niku nggih kok kanyatan. Padane aku emang aku rewang-rewang ana sak rinane sak wengene ndek golek sandang pangan besok antuk rezeki sing akeh lan keselamatan utawa aku njaluk selamat ndek ku arep lelungan dono sak rinane sak wengene sak lagu jantraku alhamdulillah niku kok selamat nggih ning ngoten niku kados sederek sekawan mau Mbah. Yeah. Misale badhe nyuwun tulung ngoten niku saged napa mboten, Mbah? Tulung kali sinten? Nah, misale kula nggih. Nggih. Yeah. Badhe nyuwun kali sederek kula, misale kula niki kenging masalah ngoten lho, Mbah. Yeah. Ngoten niku saged Mbah disuwuni tulung, Mbah. Niku ning nggih ming rabaan kula. Niku nggih, nggih saged nek ketrima. Kabeh niku nek ketrima. Wong karang niku mboten saged adep-adepan ming napa jenenge ming angen-angen temuju kebenaran ning ngoten niku. Mergane le saged nulungi niku wong ming ten awake dhewe. Ngelekake ming ngoten. Nggih, nggih. Kabeh niku ming nek disambat sebuti ming ngelekake. Dan pasane arek ana bebojo dilalah. Dilalah nek jan dheweke niku napa jenenge kerep le sambat sebut niku cok ngelike arep ana bebojo dilalah kok ngono kuwi kelingan le arek bebojo ki. Arek kenang samsara apa-apa kelingan. Ngeten niku. Nggih, nggih. Engko ndak anu apa jenenge ana bebaya niku sak durunge mlaku niku aku arep mlaku kono apa arep mlaku metu kene nggih nah niku yo mangke bayangan niku kaya mak sret ngoten nggih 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 nah niki Mbah tiang-tiang sepuh rumiyin nggih tiang Jawa rumiyin Mbah nggih nggih misale badhe wonten kejadian wonten niku kan sampun semarap nggih. Ini weruh sak durunge winarah, Mbah. Nah ngoten niku supados tiyang saged weruh sak durunge winarah ngoten niku kedalalan panapa, Mbah, ngoten niku. Nek niku seje malih critane tiyang sepuh sak durunge winarah niku nganggo ilmu tak horipan. Ning nek kula mboten ngudi niku. Nggih, mboten ngudi. Ilmu Jawa niku pancen nggih werna-werna. Kuwatah, Mbah, nggih. Kuwatah. Ilmu Jawa niku nggih. Nek jenenge ilmu kok hoi paniku niku. Mangke bisa asen ngelindungi awake dhewe niku. Ning kula mboten denger niku.